Mumet kali ndas ku mertaki masyarakat iki. Saben dino kerjane cuma nyolong wae. Aku jogo neng kono dek nyolong nang kene. Aku jogo nang kene dek nyolong nang kono. Amang. Nak ora tak cekel maling iki iso aku sing dipecat karo kebon iki. Iki nak sekali kecekel aku tak pentung das iki. Wok, tulake wok. Jamet. Lah, ngapain ini rojo? Gawat nenek menungso sito iku wok. Iki nak wis teko, gawe mumet wae iki. Iki mesti ana kehilangan sawit meneh iki bengi. Lah, rene pula menungso kuwi wok. Arek ngapain rene ku, Cok? Kebetulan aku kepetuk kowe nang kene iki, Jok. Karo apa meneh, Met? Mesti kowe arek nuduh aku meneh nyolong sawit kan? Apa aku juga mentang-mentang das gundul iki, koyo das maling. Aku ora nuduh kowe, Jok. Aku ora takon wae karo kowe. Kowe kan kerjanan nih golek kodok saben bengi. Nah, mosok kowe ora ketok enek wong nyolong sawit. Met. Aku golek kodok ning sawah, utuh ning kebon sawit. Yo kan saben lunga karo bali kowe lewat nang kebon iki, Jok. Mosok ngono ora ketok kowe nek wong bopong janjangan. Lah centenge kan kowe, kudu aku. Iya. Ya mestine kowe sing jaga maling, kok malah takon aku. Jok. Aku iki ije interogasi ke masyarakat, golek keterangan saksi-saksi. Isin aku, kowe kan ngerti dewe. Aku diseru kiti paling kejam neng Medan iki. Ojo kowe iki sekongkol yo. Met, cangkemmu iku nak ngomong sing apik. Iya. Menelek-elek ngene aku sing ngerti yo. Ndek sing halal, ndek sing haram. Kowe nak ngomong sembarang tak sampluk gelas kopi iki marat-marit raimu. Kok ngamuk kue, Jo? Aku kan gur takon wae. Aku ngomong ojo. Sapa sing nuduh kowe? Jamet, omonganmu iku kaya nuduh dekne. Tenang kowe, Wok. Iya. Nak ora enek buktiku, muntungmu iku aja asal jeplak cocotmu iku. Iki meneh siji. Aku iki gur njalaki tugasku, Wok. Ijek ngumpulke bukti-bukti. Neng kampung iki kan oke pengangguran koyo kelen iki. Nak sempet iki maling-maling iki ora kecekelku, iso-iso aku sing dipecat. Iku urusanmu. Mangkane kowe nak kerja aja gur main skater wae kowe. Maling mlebu kowe ora ngerti. Opo pula urusanmu ngelarang-ngelarang aku main skater? Duit-duit aku, gaji aku yo kan yuk. Iya. Tapi nek enek maling, kowe sing ngeteri. Kerja awan bengi, duit entek gawe main skater ki opo coba? Kowe ora ngerti wae. Iki wis memang jadi cita-citaku ket biyen. Nah, aku entuk jackpot gede. Aku ora pensiun saka seru kiti iki. Kuwi nak menang, Met. Nak kalah piye? Aku kalah iku yo gara-gara kakek buto ijo sing mirip kaya raimu iku kok. Ojo-ojo kowe iki lah putune yo. Cocotmu iku, Met. Elek-elek ngene ora sudi aku main koyo ngono iku. Wis jar kae, Wok. Dia iki orang ngerti, Wok. Nah, saiki permainan skater wis dilarang. Engko wis kecekel polisi baru nangis bocah. Iku urusanku, yo. Duit-duitku, gaji-gajiku dhewe. Sing penting saiki kowe ning ketok apa ora maling sawit iku. Kowe iki yo, Met. Arep pirang kali aku ngomong karo kowe. Iku urusanku. Golek dhewe. Wis dadi tugasmu kok kowe ngrepot-ngrepotke wong. Emang kuwi, Met. Kowe dadi wong guru gremti wong tok. Jane kowe ngopo? Wong Batak apa wong Jawa? Ngomongi Jawa, tapi ilatmu Batak. Gek arek kepiye meneh, Wok. Bapakku Jawa, mamaku Batak. Kecil aku tinggal nang Samosir. Wis aku gede dijak tinggal nang Jawa. Yang ini gila. Bosoku boso Jawa, ilatku ilat Batak. Tadi kan lumayan wis, Wok. Saiki wis nggak berobok kentoro lagi kan Batakku.